Piye, Kang? Piye? Alah, sesuk iki ya ora enak, Kang. Ren acara, piye, Kang? Ora kerja sesuk piye? Kerja ning ndi? Lah, Kang. Ya lah umpamane kerja iki sing penak yo gelem to, Kang. Lah kerja ning ndi? Bae yo piro, Kang? Gajine sedina 3 juta. Yo kok akeh temen, Kang. Lah kuwi ning ndi kuwi, Kang? Kene koyo ngono. Tenan, Kang, aku sesuk iki ora kerja, Kang. Ya lah umpamane mulaine kapan? Sesuk. Ya wis gelem. Lah kuwi sakjane iki kok gede temen gajine iki kerja apa to, Kang? Apa? Nyukur singa. Kang. Lah ngono cukuran dhewe, Kang, aku wedi, Kang.